sarta panjenenganipun Kakang Suramadu Ibrahim kula aturi lenggah ingkang sekeca lan rumiyin marang sira Ganapati Wonosala sabda dawuh panjenengan mundhut pirsa marang sliramu sajroning Kakang Sunan Bonang nganakake Khadimah ana ing Pendopo Bintara apa sekirane kabeh para nayaka sentana wis padha pepak siba ana ing pendopo kene nyatanipun boten wonten palenggah ing anggotakan sedaya
para nayaka praja lan kawula dosa marang suwarga boten ngabiyantara pucet tetela padha sujud Gusti anggon kula enggah jumeneng adipati ana ing Kadipaten Bintara ya mekaten Yesus Diajeng Murtosia wis rampung kewajibanmu dening sliramu wis bisa nderek lenggah jajar marang pun kakang ana ing pendopo Bintara kang ing kene akeh para pepunden kang padha lenggah pikantuk berkah pangestusingan ya Into penjenengan menika ndalu kalian anggen kula lados kalian para abdi menika kula kinten boten wonten ingkang Nyai sungsum kula katur Kang Mas. ya ndak tampa ya mung pangestune pun kakang kanggo sliramu ya Cak lungguh kang prayoga kae akeh para saka guru kang padha lenggah mung wae pun kakang mundhut yen ana tumangsa sarta sisik sembiripun kakang anggone pangandikan marang para sesepuh age-age sliramu enggang ngelingake marang pun kakang dumateng panjenengan Rama Sunan Ngampel iya saksamunipun lenggah wonten ing pendopo Kadipaten Bintara ing mriki kula nyuwun pirsa sejatosipun ingkang dipun rancang para saka guru para dewan ulama ing palenggan menika supados kempal wonten ing Kadipaten Bintara kepareng Rama Sunan Ngampel kersa paring dawuh supados boten tumangsa anggen dalem nampi Ger Adipati nggih aku jeneng wong tuwa dok kersakake keng supaya melu-melu urun-urun rembug jroning paseban iki aku nelakake gung panuwun lan ngucapake syukur alhamdulillah sadurunge aku mbuka suwijining perentuling ati mangsuli kabeh pitakon inggir Adipati ayo padha ngucapake puji syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala keng kita kabeh ing wektu dina iki pinaringan slamet datang ana rubeda apa-apa bisa ketemu kanthi bagas waras slamet ora ana alangan apa-apa amin amin ya rabbal alamin menawa jroning paseban iki nggih aku wong tuwa mung bisa melu-melu aweh rembug amprih becike jroning sira kapatah dadi bupati ing Bintara ya mung reh dene kita padha ngelingi ing Bintara iki wis ana saka guru dewaning ulama lan para wali-wali kang padha nyengkuyung marang jeneng sira alhamdulillah mung aku bakal menehi urun-urun siji kanggo dadi tuntunane kabeh para santri lan para ulama ing Bintara kene sing dak arepake sira Adipati bisa menehi lan bisa duding salah sawijining wong kang kinacek iso dadi tuntunane kaum santri lan ulama ing Bintara kene. Matur nuwun Rama. Piwulan sarta waraipun Rama Sunan Ngampel mugi-mugi ndadosaken pasinaon tumraping Natapraja anggenipun ngayomi para kawula lan ngrengga satunggalipun dewan ulama ingkang dipun pitados nuntun dumateng para ulama para santri wonten ing kabupaten. Ya ngono. Nggih, matur nuwun, matur lenggah matur rumiyin Rama. Ya.
Kakang Sunan Magdum Ibrahim, Yayi Bupati Natapraja, sambung kalian sabda pangandikanipun Rama Sunan ngampel. Panjenenganku kedah nuding setunggalipun ulama ingkang kangge paugeran. Dene panuding kula, Kakang, boten wonten sanes namung setunggal nuninggi Kakang Sunan Bonang Magdum Ibrahim minangka dados guruning paugeraning para ulama ing Kadipaten Bintara menika, Kakang. Kakang Magdum Ibrahim paringa wewarah dumateng Natapraja. Kados pundi anggen kula badhe nindakaken lampahing pradata wonten ing Kadipaten Bintara menika, Kakang. Alhamdulillah wa syukurillah. Yayi Bupati Natapraja, sih parimirmaning Yayi Bupati Natapraja mungguhe ngaku ora salah sawijining kanugrahan nanging salah sawijining pakaryan kang abot. Mung wae Yayi, rening Yayi Kasan ya Yayi Bupati Natapraja wis ngesuwi para ulama wal umaroh. Ulama kuwi pangarsaning para ulama, umaroh kuwi pangarsaning para negara. Ya Yayi Bupati Natapraja wae aja nganti kendhat anggone nyuwun ning ngersaning Gusti Allah Azza wa Jalla. Ud'uni astajib lakum, titah keng nyuwun Gusti keng bakal keparing. Lan Yayi Bupati Natapraja tak aturi syukur ngersaning Gusti mergo alas Glagah Wangi wis kababat dadi Kabupaten Bintara. Tak jumbuhake karo dawuhing Gusti keng lumantar ana ing surat Ibrahim keng kurang luwih kaya mengkene, la in sakartum wala zidanakum wala in khafartum inna adzabit wala tidak. Yen menungso ki padha gelem syukur ngersa dalem Gusti, tenaning Gusti bakal nambahi kanikmatan menungso kang gelem syukur ki mau. Nanging kosok baline, nak menungso kuwi mau padha kufur, siksaning Gusti malah saya abot. Lah kanthi dawuh-dawuhing Gusti kang lumantar ana ing surat Ibrahim kuwi mau, muga dadi kekancinganing kabeh para ulama munggahe panjenengane Yayi Bupati Natapraja. Kejaba saka kuwi Yayi, Inggih. musyawarah dina Jumat kang wis kepungkur. Rene Bintara kuwi dadi negara kang gedhe. Manut penemuning para ulama kang dikuwati kabeh para wali, yen Yayi Bupati Natapraja kudu ngesuwi para ulama lan para narapraja kang ana ing negara Bintara Demak. Yen Yayi Bupati ki mung jumeneng bupati ing Kabupaten Bintara, kuwi kurang wibawa. Upamane ana salah sawijining derdah, ana salah sawijining perkara kang luwih gedhe, ora susah dadak dionjokake ana ing ngersa dalem Sinuwun Prabu Brawijaya ing Majapahit, bisa dirampungi ana ing Bintara. Sak ora-orane palungguhane sak dhuwure bupati. Manut panemune Yayi Bupati Natapraja kepiye? Apa kira-kira sarujuk marang panemuning kabeh para ulama? Apa pancen isih ana
geganjelan ana ing sajroning penggale yayi Bupati Natapraja. Nuwun sewu, Kakang Sunan Makdumi Ibrahim. Menapa ta sebabipun tasih gajih-gajih kanggenipun nanggapi Natapraja? Jalaran Natapraja anggadhahi panggerba menawi jumeneng sultan wonten ing Bintara mangke gek ngembari pangwas ing Majapahit. Ewa semanten menawi sedaya kala wau sampun dados kersanipun para wali sarta Dewan Kulama mandhapipun para nayaka. Kula namung nderekaken kersanipun Kakang Sunan Makdumi Ibrahim. Kados pundi Rombong Ampel? Ngene Nger, menawa anak angger bupati wis nampa kabeh rembuke si Bonan Nggih. tur dhewekne sarujuk menawa anak angger kang wajib ngesuwi lan dadi tuntunane kabeh para santri lan ulama ing Bintara Demak. Matur nuwun. Menawa ndak ngrungokake anak angger rada tida-tida lan sumelang. Nek mungguhe wong tuwa nggih, reh ning kabeh kuwi mau wis disengkuyung para wali saka guru lan para santri ing Bintara Demak. Kalamun sira kang dadi tuntunane ulama ing Demak, ngapa dadak tida-tida, ngapa dadak kuwatir. Matur nuwun. Yen perkara Majapahit ben Majapahit. Ning bener apa sing dikandhakake kelawan Bonang? Yen to sira kudu age-age dadi sultan ing Demak jalaran menawa ana sawijining bot karepotan ing Demak, ana sawijining Prakawa, ana sawijining pakewuh, ora susah dadak ning Majapahit jalaran. Ing Majapahit lan Demak adoh papane. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih. Ono salam. Nggih, dawuh. Minangkane marang kabeh panjurunge para Dewan Kulama saka guru ing Bintara, panjenenganku bakal sedah kabeh minangka dadi paseksen. Menawi ngaten Rama Sunan sarta Kakang Makdumi Ibrahim supados dados paseksen. Ing palenggan menika Adipati Natapraja badhe lenggah jumeneng sultan kanthi jejuluk Sultan Patan Jimboningrat Alam Akbar Panetep Panatagama Khalifatullah ingkang sepisan wonten ing Bintara. Assalamualaikum. Monggo platur lenggah Kakang Sunan Kalijaga. Rawuh panjenengan randhak wonten ing Kasultanan Bintara. Sugeng lumebet wonten ing pendhapar Kakang. Alhamdulillah wa syukurilah Kanjeng Sultan. Wiwit saking Kadilangu dumugi wonten ing Pendhapi Agung Kadipaten Bintara sowan kula kalis ing sabikala. Iki namung taklim kula mugi katur wonten ngarsanipun. Alhamdulillah sanget anggen kula mundi mugi-mugi mahanane lestari sarta tentreming kawula ing Kasultanan Bintara. Kakang Sunan Kalijaga. Mbok menawi panjenengan rumaos mumpun keng menapa panjenengan ingsun sampun nyebat sultan. Awit nembe kemawon saking sarujuking para dewan ulama sarta para wali ingkang lenggah wonten ing Pendhapa Bintara menika panjenengan ingsun kedah kesebutan sultan. Sultan minangka ngesuwi para ulama wonten ing Demak Bintara. Pramila nggih nuwun pangapunten. Sesebatan kala wau mboten ngrantos Kakang Sunan Kalijaga
rawuh wonten ing Kasultanan Bintoro. Yayi Natapraja jumeneng Sultan ing Demak Bintoro. Nggih, Kakang. Sewu wonten dalem. Yayi Kasan nggih Yayi Natapraja. Kakang Kalijo. Sareng kula mirengaken ngendikanipun Yayi Natapraja mbok bilih ari kalenggan menika panjenengan sampun jumeneng sultan utawi Amirul Mukminin wonten ing Bintoro nggih wonten ing Demak. Kaget kula. Raosipun boten percaya salebeting ati kula. Kepareng kula nyuwun pirsa Yai. Lajeng sinten ingkang mangarsani jumenengan menika? Sampun dados sarujenging para dewan ulama bilih ing Bintoro kedah wonten jejeking saka guru ingkang kangge paugeran. Mboten sanes namung Kakang Sunan Makdum Ibrahim saking Luna. Rama Makdum Ibrahim Sunan Bonang. Nggih, nggih. Kepareng kula nyuwun wedal sawetawis Yai. Oh monggo, monggo Kakang Sunan Kalijogo. Rama Makdum Ibrahim. Panjenengan wonten ing Bintoro minangka dados sesepuh utawi pinisepuh saha ingkang dipun sepuhaken. Monggo kemawon menawi wonten perkawis ingkang tumempuh wonten ing Kadipaten Bintoro menika kedahipun dipun wontenaken musyawarah jumbuh dhateng sunahipun Rasul wasawirhum sura bainahum. Yen ana perkara apa wae ayo padha dirembug bareng-bareng, ayo padha dimusyawarah murih becike kepiye. Namung kemawon sareng panjenengan mangarsani utawi ngangkat Yayi Natapraja minangka dados sultan wonten ing Demak utawi wonten ing Bintoro. Menika miturut pemanggih kula lepat ngangge sanget. Jalaran menapa? Tumindak sak tumindak kudu dipetong bener lan lupute. Mongko punjering pranatan wonten ing tanah Jawi menika wonten ing Kraton Majapahit ingkang dipunasta dening Eyang Prabu Brawijaya Kertobumi. Eyang Prabu Brawijaya menika tasih sugeng, tasih meger-meger, tur malih tasih kuwaos nguwasani Nuswantara. Nanging kenging menapa lajeng panjenengan kok bisa-bisane kok wani-wanine jumenengake Yayi Natapraja minangka dadi sultan. Tetembungan sultan menika tegese amir, tegese pimpinan, ora beda panguwasaning ratu. Yen ngono Yayi Natapraja padha wae bakal nembari panguwasane Eyang Prabu Brawijaya ing Majapahit. Yen ngono ulama-ulama ing Demak, yen ngono Rama Makdum Ibrahim kepengin nembari panguwasane Brawijaya ing Majapahit. Kanjeng Sultan Patih Wonosalam lan panjenengan Rama Sunan Ngampel. Iya, piye Bonang? Sawatawis kula nyuwun wedal kepareng badhe mangsuli anak murid kula jeger saking Kadilangu. Monggo, monggo Kakang. Hit. Jauh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kowe iki cilik tak gedhekno, Hit. Gedhe tak pinterke. Kowe wis tak baiat, kowe saiki dadi wali, kowe dadi ulama,
kowe dadi pimpinaning pondok pesantren ing Kadilangu. Iki ana ing ngarepe penjane Kanjeng Sultan Patah. Ana ing ngareping ustad kang sepuh dhewe Rama Sunan Ngampel. Ana ing ngareping gurumu. Nanging pangandikanmu muncrat-muncrat idumu, pendirangan mripatmu, serawean tanganmu kaya jegil. Na'udzubillah. Aku getun, Het. Aku mbaiat kowe. Kowe elinga 10 tahun sing kepungkur, Het. Kowe iki biyen brandal, kowe iki biyen maling, kowe iki biyen kecu. Kowe iki kudu matur nuwun karo Bonang. Matur nuwun karo Ngampel, matur nuwun karo ngersa dalem Kanjeng Sultan Patah. Jumbuh karo dawuh kang ana ing kitab suci Al-Qur'an. Dirungokke ya, Het. Jumbuh karo dawuh kang ana ing kitab suci Al-Qur'an. Ya ayyuhalladzina amanu atiullaha atiurusula wa ulil amri minkum. Wong-wong kang padha iman, taat sira karo sing gawe urip Allah Azza wa Jalla. Taat sira karo rasulmu. Taat sira marang panguwasa negaramu wa ulil amri minkum. Kang duwe panguwasa ana ing Kasultanan Bintoro Demak iki penjane Kanjeng Sultan. Kang dikuwati kabeh para wali. Karbu Rama Ngampel Kakang Sunan Giri, Sunan Bonang wali songo cacahe kalebu keng slira. Nanging bareng negara ing Bintoro dadi kasultanan, Kanjeng Sultan jejuluk Sultan Babah Patah Jimbuningrat. Kowe aja nyalahke karo Kanjeng Sultan. Aja kandhep Kanjeng Sultan kuwi wani karo pemerintahan ana ing Majapahit ki ora, Het. Kowe kudu lali marang lembaraning sejarah. Rikala Raden Kasan sowan ngabiyantara ngersa dalem sinuwun Prabu Brawijaya. Pancen Patah ki ditleropake. Yen perlu diajak karo patine. Mergo alas Glagawang iki alas kang gawat kaliwat-liwat. Tak ceplakke pisan. Jane wadi. Apa sebabe Kanjeng Sultan kok gelar Babah Patah Jimbuningrat? Babah kuwi tembung saka manca. Babah kuwi bapak. Patah kuwi pedhot. Jimbuningrat. Ji ki loro. Saka basa Cina, basa manca. Ji ki loro. Mbuh kuwi ora. Ningrat dijumenengake Sultan utawa Bupati ing Kabupaten Bintoro kang saiki dadi Sultan ana ing Bintoro Demak. Dene cetane rene sunuwun Prabu Kis Bibii nglorokake karo anak. Babah kuwi bapak, Patah ki pedhot. Yen perlu Kanjeng Sultan pedhot karo wong tuane. Pedhot karo ngendika panjenengan kula wangsuli ning aja lara atine nggih. Sampeyan iku iso diarani wit gedang woh pakel. Omonge gampang, lakoni angel. Niku sampeyan. Yen ngono kula iso ndakwa. Nak pangarsane jumenengan iki sampeyan. Sing ujug-ujugi supaya jumeneng sultan iku sampeyan. Supaya Raden Kasan wani karo Brawijaya bapake dhewe niku sampeyan. Nuwun sewu nggih Rama. Sampeyan iku wong Islam. Sampeyan iku wong mukmin. Luwe-luwe teng Demak menika sampeyan wali, sunan utawa kiai ya kena dirani ustad.
Aja nganti wong Islam ninggalane marang paugraning agama Quran lan Al-Hadis. Quran dawuh Gusti Allah, Al-Hadis sunahe Nabi. Anak sampeyan ngajani supaya Raden Kasan kok wani karo bapake. Niku nak cara agama Islam, anak wani bapak niku dosa ta mboten? Dosa, Hit. Lah, lho nak dosa sampeyan kok ngajani Raden Kasan ben wani karo bapake. Mongko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, ana dosa patang perkara sing ora dingapura dening Gusti Allah. Sampeyan yo roh. Sampeyan yo apal. Sampeyan pendak dina Jumat yo khotbah. Sampeyan isine mung melang-melung karo santri-santri sampeyan teng Bonang. Ning kok ora iso nglakoni. La ilaha illallah. Patang perkara dosa sing ora dingapura dening Gusti Allah siji as-ira'u billah. Al-isra'u billahi. Nek ana wong sing syirik karo Gusti Allah, tuladane. Contone ana wong sing nyembah watu, ana wong sing nyembah punden. Kuwi kena dani syirik, dosane ora dingapura dening Gusti Allah. Siji. Nggih. Iya. Angka kaping kalih. Nggih, eling-eling nggih. Iya, iya. Wa ukhul walidaini. Nek ana anak wani karo wong tuwa, niku dosane gedhe. Anak karo wani karo wong tuwa kalebu perangane dosa sing gedhe. Mergo tanpa bapak ora bakal ana anak. Tanpa Brawijaya Kertobumi ora bakal ana Raden Kasan. Nggih ta mboten? Iya, Hit. Anak kari wong wani niku dosa nggih. Angka ping 3 dosa gedhe sing ora dingapura wa asadujui seksi sing palsu. Niku dosane nggih gedhe. Mergo ngalap dhuwit ora roh perkarane wani maju dadi seksi. Niku dosane gedhe. Sing pungkasan wa qatlun nafsi wong sing memateni marang liyan niku nggih dosane gedhe. Tur melih monggo kula aturi miwir-miwir. Kula aturi nyinaoni dhateng lelampahan. Kok upama Raden Kasan wani jumeneng sing dijurungake dening para wali. Lho kok ora iso do mikir wong Demak. Kalebu sampean kok uteke mati. Kok ora iso mikir. Lho aku iso ngene iki sing maune sing peparing sapa? Kabeh para wali 8 cacahe kalebu sampean-sampean iki. Sampean iki ora wong tus tanah Jawa. Sampean iku wong bengkanane. Sampean teko ning Jawa niki sampean wong inggatan. Sampean teko ning tanah Jawa, sampean do dagang disambi si Aragama. Sampean dumuk-dumuk sowan ning ngersane Eyang Prabu Brawijaya. Pindhane mertamu sing duwe omah Rama Prabu Brawijaya. Nggih ta mboten? Ya. Sampean gelare tamu karo sing duwe omah wis dimanggakake. Uga wis disugata, ditampa apik gone nampa tamu. Sampean nyuwun palilah arep biarake agama Islam Eyang Prabu Brawijaya ya wis ngeparengake tur malilahi. Sampean ora duwe nggon, ora duwe lemah. Sampean njaluk nggon ya diwenehi, sampean ya ora mbayar. Nggih, napa sampean rumangsa tuku panggonan? Nggo sampean nyokso pondok pesantren. Bayar pira? Lho ngono kok ora matur nuwun. Mertamu karo sing di omah wis disugata apik. Lho bareng wis kepenak ijeh kurang kepenak. Sing duwe omah kok arep ditundung. Lho niku utek menungso napa utek kewan? Ayo nggih. Iso lungguh apa ora?